lelewane kewes tur mila ngoni. Tapi dene upama tenanan kowe dibek bojoku, aku ya ora apa-apa. Ikhlas tak omongi aku ikhlas. Bab apa? Aku ngrumangsani saya tuwa. Gek ngerti ya aku saiki ya wis gampang watuk, tenagaku iku ringkeh. Aku ngladeni Mas Cahya Kuntadi gek piyayine jek enom. Kualahan ya mungkin aku perlu njaluk tulung Seri angkleng darma ana cerita tingkae ula kalih ingkang samya Jumburaya jenenge ula tampar wani gunja garwane sang maha Kinaka raja sasilih nyinaka kini jumenengan lho.
amin. Guna Allah wa ni'mal wakil. Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo ngrasta mungkar lan nafsu. Sangat luar biasa, meriah nanging uga kondusif ya, Mak. Temenanan. Mbak Elisa sing wis dinteni karo para penggemar Tresna Budaya. Lagi iki enek sinden jaketan lah ya. Kaya ngangge jaket ya. Apik. Nggih, dikurmati sareng-sareng kalih kanca-kanca men saya meriah. Ayo, Ayo barengke pelok Mas Dar. Yo. Bareng yo. Nangis sajroning atiku
Sedaya para rawuh ingkang kula tresnani, bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajengan piyambak ingkang kula hormati, kula ngaturaken kula nuwun lan ngaturaken sugeng dalu. Wong yo mbuwun dina iki tanggapan suarane sik kaya bledhek ngumun aku. Samane apa mau alon sithik jane ora apa-apa lho, Mbak. Pelan-pelan aja. Menghemat energi ngono. Sing lenggah ana ngendi? Sing lenggah ana ngendi mau bapak-bapak piye? Wonten ngajengan piyambak. Wonten ngajengan. Nggih. Baleni sing apik bapak-bapak, no, piye? Ngajengan piyambak. Ngaten nggih. Dibaleni sing komplit, bapak-bapak. Bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajengan piyambak. Kula ngaturaken sugeng dalu. Ora perlu kok perterbal ngajengan ora perlu. Ing lenggah wonten ngajengan, ngono lho. Ngajengan. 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 Nah, ngono kuwi. Ngajengan piyambak. Gitu. Betul. Padha wae kan tahu artinya bahwa itu yang di depan sendiri. Oh, ya pancen ya tahu ning sawangan mesake bapak-bapak langsung dekep nek dhewe-dhewe lho ora. Kon dek apanya? Lah kalau mau ngajengan ra cetha kok ya ora. Nggih, niki luar biasa derek. Mangayu Bagyo yaitu KUD Sukamaju. Kemudian aku goleki sing jenenge KUD Sukamaju ki ning ndi to papane, soalnya aku kalau ngerjain matematika itu pasti ada itu. Misalnya ada minjam uang 5.000 dari Koperasi Unit Desa Sukamaju. Itu semua buku matematika, semua soal matematika mesti ono. Mesti nyebutke KUD Sukamaju. Sukamaju ternyata di sini tempatnya. Matur nuwun kula sampun dipun timbali didhawuhi wonten mriki. Jadi aku seneng iso ngerti. Ternyata ning kene sesuk tak Sherlock wong-wong SD. Iya. Iya, tak Sherlock kene lho Sukamaju ki sini. Ponorogo. Yen Sukamaju ki apa mesti sejahtera menang, Mbak? Yo mes. Kok mesti lek jenenge Sukamaju kuwi apa mesti sejahtera terus menang ngono kuwi? Menang. Ya kudune ya no. Suka, senang, maju, majeng. Berarti seneng majeng. Lek majeng terus menang. Urung karuan. Lah kok wong tarik tambangnya maju malah kalah. Oh iya. Iya, Lah ya itu permainan lho. Nek permainan yo ngene iki maju, sing maju kalah nek tarik tambang. Ya. Tapi nek menurut iki maksudnya visioner. Koperasi yang visioner sing maju kuwi sing menang. Nah. Buktine iso bertahan, berdiri selama 50 tahun. Dalang sewengi lingguh wae keju lho. Iki iso keju ora keju. Ya. Iki iso kejui kesel, kejui panganan lho. Apa gesel keju padha to? Keju. Keju. Ya, dalang sewengi wae lingguh wis keju. Ini 50 tahun berdiri. Kan yo sesuk nganyelne ngono to. Loh, iya enggak? Iya. Iya lho 50 tahun coba jajal nggonmu iso apa ora? Ora iso. Ora iso. Aku lek enek wong malah berdiri lek ora enek malah ngono kuwi. Masa? Iya. Sampean Mbak Elisa. Jenengan lak kandidat doktor. Tegese mempunyai wawasan yang sangat luas, yang sangat cerdas, ilmu yang luar biasa. Saiki aku nyuwun dawuh saka panjenengan. Monggo urun pamangke tentang koperasi. Nah, kira-kira jenengan duwe pandangan apa tentang koperasi? Tentang koperasi. Aku coba ngawe pantun wae piye ya. Tadi kayaknya pada pantun-pantunan kabeh aku yo tak jajal nganggo pantun iso apa ora gitu. Ora apa-apa. Jadi wawasannya bisa saya ikutkan dalam pantun gitu. Boleh. Sementing visi misine. Mikir barang pada ake. Tuku mau keju ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep itu lho Pak. Baleni ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya ngono seneng aku. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya seneng ya. Sukamaju tak dongakno iso memberikan hasil pangan lan kesejahteraan. Wah, hebat. Sing utamai sing jenenge hasil pangan para tani kuwi iso segudang iso akeh. Nek hasil pangan akeh berarti uripe sejahtera. Betul ora? Meneh. 10 paling ora. Mbak ya aja nek aja. Ada salju. Ada salju di tengah kota. Ah, cakep ilang. Ada salju di tengah kota.
Sukamaju saya doakan memberikan pelayanan terbaik untuk anggota. Wah, iya. Itu penting soalnya koperasi isine ki anggota dan anggota. Dadi ra ono sing ndi sing dhuwur, ra ono sing rendah, kabeh duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Dadi nek ono anggotane sing susah, sing anggota liyane kudu nulungi. Sapa sing keluwihan ya engko iso saling sumbangsi satu sama lain. Kuwi tegese asas gotong royong kuwi mau. Asas gotong royong, jadi saling membantu. Bu, itu biar apa perekonomian dalam koperasi itu jalan dan petani-petani sejahtera. Betul. Gitu. Yang Terus ketiga. meneh. Apa ya? Yang ketiga. Rodo keju, rodo meriang. Makasih lho, Pak. Tak dongakno sing ning koperasi Sukamaju iki akeh sing utang. Loh, kok dongamu elek ngono piye maksude? Loh, penting loh Pak. Utang dalam koperasi itu penting. Kalau nggak ada yang utang, duit nggak berputar. Jadi kalau cuma nyimpen doang, itu tuh koperasi ngasih bunga tok. Itu malah marake susah bangkrut. Tapi ono sing utang, kan sing utang memberi bunga. Betul. Duitnya saya akeh, duitnya kesejahteraan anggota saya akeh. Engko entuk RAT pas zaman apa rapat akhir tahun. Nah, RAT engko entuk duit saka hasil SHU utawa sisa hasil usahaku mau. Dadi sing penting utang ku ya penting dalam koperasi. Ya, aku meneng-meneng wis tahu aku nyimpen ning koperasi gitu loh. Nyimpen apa utang? Ya nyimpen ya utang. Nek akeh nyimpene. Jadinya itu malah nggak bagus. Nek iso akeh utange. Heeh, Pak. Iya, bener. Iya, karena oh, koperasi ngen kampusku kae pancen digalakkan ayo kabeh kudu utang ngono kuwi. Karena nek utang ya kudu sing penting tertib bayar ya, tetep bayar. Tertib ora kok nganti ditekani. Kene bayar itu menyusahkan anggota lainnya. Betul. Jadi nek utang eling kudu bayar kapan, tepat waktu itu yang penting. Kalau kayak gitu semua sejahtera, semua anggota akan menjadi sejahtera. Weh piye? Dari pantun iso belajar koperasi tau setetek-setetek ya ta. Setitik-setitik. Iya, setetek-setetek. Iki ora Dikit-dikit paham ora. bisa paham tentang koperasi. Ya intinya ben kabeh iso sejahtera. Yo anggotane syukur-syukur tambah anggotane bisa ngajak teman yang lainnya biar koperasi tetap eksis, nggak kalah sama organisasi penyimpanan keuangan lainnya. Betul. Saya ngene, Mbak, nuwun sewu, Mbak. Saiki hubungane sing jenenge koperasi lah intisarinya menyejahterakan anggota, meraih keuntungan yang luar biasa. Ngono Ya. Nah, lek nggih nanggap wayang ngene iki koperasi otomatis lak iki mesti ngetokke dhuwit sing ora sithik. Ya. Ngene iki apa ora rugi? Menurut pendapat seorang Elisa, ngopo kok koperasi ulang tahun ndadak wayangan sing akhire ngetokke dhuwit? Loh, justru berarti nek koperasi kuwi iso wayangan, berarti anggotane kabeh sejahtera, berarti berhasil, berarti ki kabeh iso nglumpukno dhuwit nganti iso nggo nanggap wayang, berarti apik kooperasine. Oh iya, ngono. Bener, Iso nggo bener. bukti, Iya. dinggo kanca-kanca, dinggo sing nonton di rumah, ada yang via streaming, ada yang via TV, ada juga TV channel Sakti TV. Sakti TV, Ya, betul. yang nonton di rumah. Nah, iki nek sing do pengen usaha tani, kira-kira isih butuhno duit biar kebantu usaha taninya. Nah, bisa gabung jadi anggota koperasi gitu. Mula menawi lebih jelasnya ngene. Ngopo kok KUD Sukamaju ki wayangan dalam rangka ulang tahun yang ke-50 ulang tahun Mas. Mergo ini adalah donoroso. Sodakoe koperasi Sukamaju marang warga masyarakat. Tegese iki sing entuk untung, entuk rejeki ora mung senimane dalang sinden karo penabuh. Ning nun sewu tukang tendo karo Ya. tukang sound system. Ya. Uga sing kepareng dodol-dodol ana njaba kae keparengan laris mergo saka koperasi lewayangan kaya ngono kuwi. Hebat. Durung sing parkir ning njaba. Ya. Modale mung rumput Jepang karo dream didekne. Keintuke atusan juta lho pirang-pirang lho. sehat. Mergo akhire menehi lantan rejeki marang piyai akeh, otomatis sing ndongake ya akeh kanggo koperasi KUD Sukamaju supaya lebih hebat sejahtera jaya sepanjang masa. Jas. KUD Sukamaju. Wih. Ini kelihatannya penontonnya cuma segini, tapi di sana ada layar, belakangnya lagi masih ada penonton, menggok ke sana masih ada penonton Pak. Soalnya aku melaku sekot sana itu
Dari jalan paling ujung sana aku jalan kaki saking Kan anu banyak pring kamu, genter kayak mau ya? Iya. Oh. Jalan kaki dari sana banyak sekali pedagang-pedagangnya akeh banget. Tokono tekan kene penonton Iya. juga banyak luar biasa. Oh, kaya ngono kuwi. Mula sampe lek teko aja bengi-bengi. Karepe. Oh, dadak miyake penonton rekoso ta dadakan ora. Aku sengaja kok kan ben aku ikut mempromosikan UKM yang jualan. Dadi Mbak niki foto ning nggon tahu kentaki sik ya, aku mandeg foto tahu kentaki geserne. Mbak foto niki cilok, siap foto nggon cilok. Oh. Nah, bayaranku panganan-panganan itu. Oh iya. pinter ora iya. Memang strategiku. Luar biasa. Sedaya para warga masyarakat wis ngenteni karo sampeyan tenan, Mbak. Wah, Mas. Lan aku sempat mengamati jenengan niku piyayi yang sangat luar biasa. Mergo ngene, terutama fisik dan juga totalitas jenengan untuk kerja. Sampean awan kuwi ya tanggapan bengi tanggapan monggo bendina ngono kuwi terus tanpa ada capeknya, penuh dengan semangat dan tetap cerdas. Kuwi sing aku gumun. Tenan. Waduh, sajane tuh bisa senengnya tuh sebenarnya dapat energi tuh dari masyarakat. Jadi antusiasme masyarakat kok iso ya sakmene okehe. Iki do tertib kayak nonton wayang kayak melek sewengi nutuk. Melek sewengi nutuk, prihatin. Lah mosok ngene iki aku arep lemes-lemes, arep males-males yo enggak bisa, wis direwangi doh kono doh kene, direwangi ngampiri kancane numpak ontel. Ada yang jalan kaki jauh nganggo senter. Ada yang banyak banget lah, jauh-jauh pokoknya. Nah, mula kan saka harus kehebatane sampean iki mau aku karo ning perjalanan rene iki gawe pangkur. Pangkur iki sandi asmane sampean. Dekane. Tenan. Malu Dadi aku nek diwaca mudhun kuwi Elisa Or. Teko kono tok, mergo pangkur lek mung teko semono, ya ta? Oh, enggak apa-apa, enggak Ayo. apa-apa. Ning Or iki itu udah ada. apa ki hurufe ngarep ki jenengmu kabeh. Oh, E iya. L I S H A O Ur. R. Or. Oh ya, oke. Ya. Terima Iki kasih tak seperti palarke, apa. ya ta, dipalarke. Bar kuwi terus engko dibajutkeun dangdut pangkur senembang bareng-bareng menghormati seorang Elisa yang sangat nyaman bersama Madangkara. Wah, matur nuwun nggih. Endah etining budaya lelewane kewestur mila ngoni hingaran sang bintang tamu senadyan dudu wong Jawa hari ratri angrenggani panggung ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti Elisa or karo kalase eti ning budaya lelewane kewestur milangoni ingaran sang bintang tamu senadyan dudu wong Jawa hari ratri anggrengani panggung ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti nonene
Elisa. Ya ampun, Pak. Madangkara matur sembah nuwun. Aduh, aku speechless. Lho, kaya ngono kuwi. Ya aku. Spesial tenan nek bojoku ora tak gekne lagu lho. Iki piye ya, Bu? Kok dibikinin lagu kayak gini aku terhanyu, Bu. Terenyuh aku jujur. Jujur. Elisa. Aduh, Ibu. Aduh Elisa. Gak berdaya. Aku tak berdaya. Benar-benar sebenarnya Mas Cahyo Kuntadi itu sama kamu sayang banget. Bukan sayang karena nafsu, tapi sayang karena mengasihi kamu sebagai seorang adik yang cerdas dan juga partner kerja yang luar biasa dengan Madangkara. Matur sembah nuwun, Ibu. Ya ampun. Tapi mohon maaf bener aku hari ini sebenarnya sakit. Aku ingin izin tidak datang untuk pertunjukan, tapi sama Mas Cahyo dipaksa. Bu, kamu tetap harus duduk di panggung walaupun tidak menyuara apapun. Ibu, kehadiran Ibu itu yang paling penting untuk Madangkara karena itu pilar besarnya Madangkara. Iya, pancen kudu tak tunggoni, yen bojoku ora tak tunggoni engko ora iso tekan ngomah. Mengko ketut kowe ning Jogja. Buke sih. Dalem. Yen radang tenggorokan rasa seru-seru ngendika. Ya Allah. Boten. Jadi begini, saya ingin mengklarifikasi dan meluruskan banyak penggemar YouTube yang istilahnya memberi penghakiman yang jelek kepada kita. Kan kadang-kadang ngeten, kok wayangan kok disuguhi tukaran antara suami dan istri. Jangan cemburu Bu Gesi sama Elisa. Elisa itu cuman bercanda biar gayeng. Padahal saya itu enggak cemburu. Saya itu di sini juga menghibur penjenengan semua. Kalau enggak percaya, saya dan Elisa masih selalu baik. Ya toh El? Kita enggak pernah bermusuhan. Ya, share. Selalu kita membicarakan. Jadi biar YouTuber itu tahu bahwa kita itu sebenarnya cuman menghibur saja. Ya, cuman penonton drama. Tapi dene upama tenanan kowe dipek bojoku, aku ya ora apa-apa. Ikhlas tak omongi El, aku ikhlas. Sebab apa? Aku ngrumangsani saya tuwa. Gek ngerti ya aku saiki ya wis gampang watuk, tenagaku iku ringkeh. Aku ngladeni Mas Cahyo Kuntadi gek piyayine jek enom. Kualahan El, ya mungkin aku perlu njaluk tulung awakmu. Sekali waktu kowe teko ning Jaten Karanganyar, Bu Kesi kula bantu jenengan damelke teh Pak Yoyo. Oh, aku dengan senang hati. Lah Elisa aja kok gawe teh to, Bu. Lan apa? Pripun? Susu. Nggih. Nggih ngono kuwi. Begitulah kenyataannya. Ibu terima kasih, semoga cepat sehat. Nggih ngaten nggih penonton kula niku enggak kok apa gatel gitu sama padalang gitu enggak. Gatel. Iya. Iya maksudku itu. Enggak kok. Omongane medeni Elisa kira. El, apa? gatel. Gatel. Bukan gatel. Kuwi wong gerok iki omongan rena-rena malah kuwi. Mbok ki nyebut astagfirullahaladzim malah omong sing ora-ora Bu. Jadi begini Pak Yoyo, kula nggih badhe meluruskan kadang-kadang penonton YouTube itu kalau menghakimi seniman itu menyakitkan di hati. Padahal yang paling tahu keseharian suami saya adalah saya sendiri. Loh. Jadi aku ngerti kesedinane bojoku. Nge-SMS sinden wae ra tau yen tak kongkon. Pak tulung sinden-sindenmu ki SMS-en kabarno ben kesanmu ki ora sombong. Dadi bojoku iki lagi yalah paling urung enek sesasi gelem nge-SMS sinden-sinden. Termasuk ngechat awakmu iku jak tanggapan lagi-lagi bae. Kuwi karena izine Bu Kesi. Oh, Ibu memberikan izin. Wedi karo wong wedok wedi El. Oh, gitu. Tenan. Kowe ora ngerti to Mbak Elisa. Angger aku karo Bu Kesi mlebu kamarno, aku nyembah sik. Rumangsane aku luwih. Dodok nggih ngaten iki. Oh, nyembah sik. Dodok, Bu. Wis ning jero urung? Wis. Ayo nyembah lagu dodok, heeh. Ngono kuwi. Niku nggih. Akhirnya aku yo brangkang rono to. Akhirnya padha brangkange baru kuwi. Brangkang kabeh. Nggih, jadi sekali lagi saya mohon dengan sangat kepada pemirsa dan juga YouTuber dimanapun berada, bijaklah untuk menilai dan melihat bagaimana penampilan seniman, karena sebenarnya penjenengan tidak tahu persis apa yang terjadi, kecuali kalau penjenengan datang langsung ke lokasi wayangan ini pasti akan tahu kenyataan. Iya enggak El? Iya betul. Bu Kesi sing paling paham keseharianku piye Bu? Ora tau to aku. Ngoten Bu.
ngeceti apa WA sinden lagi keri-keri iki to. Iya. Lho, aku ora tahu to aneh-aneh kapan aku jarak wong wedok liya lek nek Bu Kesi. Ora tahu, Mbak. Enggak. Kuwi. Cuman kemarin pas ulang tahun aku video call ditompo sih, cuman itu tok ya, Bu. Heeh. Iya. Ya pancen jane ngene lho El. Mas Yoyo iku ning omah ngene Bu, aku arep ulang tahun mbok kado apa to Bu sing spesial. Aku sampai kebingungan mau ngadu apa. Kayaknya ini kalau yang nelpon Elisa, dia pasti akan bahagia banget. Makanya awakmu tak kode El, nanti Pak Yoyo jam 12 ulang tahun. Tolong kamu menelpon dia supaya dia bahagia, punya semangat dan spirit untuk kerja. Sik, Bu Kesi. Dadi iki sing ngongkon sampean to, Kak? Iya. Ora saka karepe Elisa dhewe no. Ora. Aduh, aku tiwas GR. Wah, wis. Ibu yang minta pokoknya jam 12 ya El, jam 12 nanti kami ada acara buat Bapak Yoyo. Nanti tolong di video call lah. Aku limbuan dulu. Masuk selesai limbuan baru aku langsung video call Bapak Yoyo itu atas perintah Ibu Ratu. Ibu Ratu kidul dalan. Ah iya. Jadi kemauan kamu nggih gojekan semoto nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten dumateng bapak-bapak saking KUD Pak Karsono, ndelalah kok nggih Bu Kesi menika pas radang tenggorokan. Mila nyuwun pangapunten. Namun tidak mengurangi semangat kula, semangatipun Mbak Elisa lan kanca-kanca Madangkara sedaya tetap berusaha semaksimal mungkin menghaturkan hiburan yang baik untuk panjenengan sedaya.